Nasih menapa Pak Dalang? Tinggal selawatan karo idam sari. Ya, terus nanti liane disambung goro-goro. Siap. Nah, selawatan gareng sih. Nih. Kedapuk kula pun sing solo-solo kan wis. Dari Pak Edi Wiono kagem Bapa Sumeno. Nih Pak Edi Wiono kagem Bapa Sumeno selawatan neng ayo neng. Dinteke karek loro neng ayo neng. Pak. Ayo. Sebentar Pak De. Padang rembulan rembulan ne tanggal-tanggal siji yang pengen urip lumayan seragam pono anggon mungati sholat assalamualaikum ala Tuhan Rasulillah sholat repote dadi petani solate ojo nganti lali apa meneh yen wayah tandur solate jadi untur garap sawah solate ojo nganti wegah opone yen wayah panen solate ojo nganti leret sholatullah salamullah ala Tuhan Rasulullah panggone sembahyang sembahyang dalange asmane Bapa Yanto salate wis genep limo salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah dati sinden dati sinden solate wis mesti open sinden asmane Mbak Yusri seragap solat lan seragap ngaji sholatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah dadi yoga solate blas ora ana ra ana apa meneh sing tukang kendang ora tau solat seneng wedoan solatullah iki cedak omahe ora dikendangi kowe iki aku cedak omahe wani saiki cedak omahe kae saya ini lagi selamat, yo cedak omahmu, yo, sorry Mac. Dibales, repote dadi penyanyi. Repote, penyanyi. Mas Ejo, repote dadi penyanyi mas. Kula. Repote dadi penyanyi.
prana mrene padha digoleki pancene yen lagi lare durung do atus ambune amis salatullah salat yen dadi pelawak kudu gawe tingkah sing kocak yen penonton ora bisa ngguyu ngakak wis wajibe pelawak di lara tenang lara ana pelawak ora duwe kakang arep mbok bokakak. Ah, oh, penyanyi sadis. Pelawak iso gegarotak, gegarotak. Iki ana iki ku ana tarian saka Jawa Barat, sisingaan. Wow. Singone sing ngono kuwi. Oh, sing ku sing ndungakke. Ora, kehiasan. Oh, hiasan didik. Menika sampun selawatanipun Mas Kang. Iya, wis. Nggih. Nah, iki sing tinggal siji iki. Tinggal mawon. Ngidam sari. Tinggal siji ke maksud iki sing dilakoni satu lagu nanti lainnya dilanjutkan goro-goro iki GK iki GK Pak.